Aduh. Ayo. Apa kaprat? Aduh. Kira duitku. Ngono dadak ngidek lho. Damput iki. Kepeng tanganku. Cuk ngono. Enggak enak ya. Wes anangan ndi? Bakso lah. Kayak duit kowe. Cak kene. Sekono lah mangkat to ono. Nanti sih kok enggak eneng sih. Ya Allah, jan duit mung-mung e. Apa dol? Golek duitku lho ceblok. Piro? 50.000. Berarti dijimu ebong mau ketemu aku. Aku tak jimu malah dihidek lho tanganku damput tenan. Dancuk apa mau sing dipamerke nang aku ya? Jarang kutu bakso. Ya paling ya iya. Aku wis kepang mondar mandir mrene, soal aku mau lewat kene. Apa iya ya? Kono kejar, kayak pupuk wong ketok kayak. Iya lah. Oi, Bang. Oi, dancuk. Bolot tenan. Hei. Hoi, Bang. Oi, dancuk budek wae. Oi, Iya apa sih? jerek kan nemu duit. Siapa sih ngomong? Jerek kopot kan nemu duit ya enggak? Ora lah iso-isone. Ele ya ding 50.000. Emang duitmu? Ya aku ki titen duitku coba tak delok dhisik. Duitku kan nek ciri-cirine. Ciri-cirinya apa emang? Nah, iki ciri-cirine ki ya enek wong nganggo kacamata. Nah, iki duitku. Wah. Ya. Iya. Ayo wes, tak jaluk meneh ki ya, berarti ya. Ra sida tuku bakso engko. Bola, siapa boleh? Wah, nasi tuku bakso, tiwoso tangane koplek idek.